Warga balik digegerno karo temokan mayit wong lanang tanpa identitas sing ditemokno mati ngambang nok kali. Sampai saiki polisi jek nyelidiki mayit kuwi. Ditemokno mayit tanpa identitas nok kali Desa Sanan, Kecamatan Pace, Kabupaten Nganjuk, gegerno warga. Mayit wong lanang kuwi umure 50 taun, diperkirakno kegawa arus wis 3 dina. Kaitane ditemokno warga pas mlaktor nok sawah. Tim medis teko Rumah Sakit Bayangkara Nganjuk sing teko nok lokasi langsung ngelakoni identifikasi. Sabareng evakuasi mayit korban nok RS Bayangkara kanggo nyelidiki luwih lanjut. Kapolsek Pace AKP Pujo Santoso ngomong, korban ora gawa kartu identitas. Pihak kepolisian nyebarno informasi nek enek anggota keluarga sing ogak mulih iso hubungi kepolisian sak panggon. Mergo kondisi kali sing akeh lumpure karo lumayan jero, kepolisian njaluk iwangi tim BPBD kanggo ngevakuasi korban. Ora butuh waktu suwe, tim evakuasi teko BPBD Kabupaten Nganjuk iso ngangkat mayit teko jero kali. Wicaksono Sekretaris BPBD Kabupaten Nganjuk njelasno, pihake dijaluki bantuan kepolisian kanggo ngevakuasi mayit nok jero kali. Saiki mayit digawa nok RS Bayangkara kanggo ngelakoni otopsi. Ahmad Syarwani, JTV.